Lahumul Fatihah. Haddatsana Yahya bin Sulaiman ya. Yahya bin Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Wabilai haddatsana Yahya bin Sulaiman. Qala ucap sapa Yahya bin Sulaiman. Haddatsana ceritanina ing kita sapa Ibnu Wahbin. Qala ngucap sapa Ibnu Wahbin. Haddatsani ceritanini ing ingsun sapa Yunus. Ani Ibnu Syihabin saking Ibnu Syihab an Hamzah bin Abdullah saking Hamzah bin Abdullah annahu sa'tamani Hamzah bin Abdullah iku ahbaro aweh kabar sapa Hamzahu ing Syihab an abihi saking bapake Hamzah rupane Abdillah. Qala ucap sapa abihi lamas tata semangsane wis banget bi Rasulillahi kelawan Rasulullah apa was'uhu gerai Rasulullah kila dipun aturake lahu maring Rasulullah fi sholati ing dalem salat. Faqala mongko ngendikan sapa Rasulullah muru perintah sira kabeh Abu Bakrin ing Abu Bakar. Fal yusolli mongko becik salat sapa Abu Bakar bin nasi kelawan para menungsa. Qalat ngucap sapa Aisyah tu Sayyidah Aisyah inna Abu Bakrin sak temene Abu Bakar iku rajulun wong lanang raqikun kang lembut apa utawa gampang nangis sapa Abu Bakar. Iza qara'a arkanani maca sapa Abu Bakar walaba mongko ngalahake ing Abu Bakar apa al-buka nangis. Kala ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muruhu perintah sira kabeh hu ing Abu Bakar wa yusolli mongko becik salat sapa Abu Bakar fa wadat mongko baleni sapa Aisyah hu ing jawab Rasulullah. Kala ngetikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muruh merintah sira kabeh ing Abu Bakar ayu sholli mongko salat becik salat sapa Abu Bakar. Inna kunna sak temene sira kabeh iku sawahibu Yusufa
ngumpamani kaya pira-pira sedulure Yusuf. Tabang wataki hati sapa Zubaidi wa ibnu Akhi Zuhri lan ibnu Akhi Zuhri wa Ishaq bin Yahya lan Ishaq bin Yahya al-Kalbi kang bangsa al-Kalbi ani Zuhri saking az-Zuhri. Wa qala lan ucap sapa Ukailun Ukail wa Ma'marun lan Ma'mar ani Zuhri saking az-Zuhri an Hamzata saking Hamzah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masih sama berkaitannya tentang seperti kemarin keterangan apa nih tentang sing imami ini. Jadi hadisnya memang dari banyak redaksi ngoten niku, tapi intine niku supaya kaitannya Kanjeng Nabi nyuwun imamipun Ibu Bakar. Yang dilihat dari wis ditimbang niki sing dilihat dari kemarin kan nonton hadis berkaitan dengan sing paling luwih tuwani, sing paling luwih ilmune, afdhole, keutamaane dan sebagainya. Jadi pun redaksinya sampai beberapa ini nyeritakan ini. Babuman babe wong babuman utawi iki kubab mertelakne wong kaum kang jumeneng sapa man ila janbin imami ana arai utawa sandingi imam lilatin krono arai penyakit wa bilaihi hadatsana Zakaria bin Yahya hadatsana ceritani ning kita sapa Zakaria bin Yahya Zakaria bin Yahya kala ucap sapa Zakaria bin Yahya hadatsana ceritani ning kita sapa Ibnu Numair kala ucap sapa Ibnu Numairin kabar ing kita sapa Hisam bin Urwah an abi saking bapake Hisam rupanya Ibnu Urwah an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngucap sapa Aisyah amara perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin ing Abu Bakar lan Rasulullah ento salat sapa Abu Bakar anasa manungso ayu salia ing yento salat sapa Abu Bakar bin Nasi kelawan menungso fi maradi ing dalem gerai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakana mengko ana sapa Abu Bakar iku yusolli salat sapa Abu Bakar bihim kelawan ngimpami annas. Kala ucap sapa Urwah bin Urwah kala ucap sapa Urwah wa zadat mengko nemu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nafsihi ing dalem kahanane kondisine Rasulullah khifatan ing enteng fakhraja mengko miyas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ceritanya setelah Rasulullah berkata kepada Siti Aisyah untuk memerintahkan Abu Bakar imami di dalam sakit dia yang itu tadi yang menghantarkan beliau pada sedo menika. Lalu saat itu imamnya diimami oleh Abu Bakar. Terus Urawah bercerita bahwa Rasulullah SAW setelah prosesi adanya sholat di masjid tadi merasa sudah enak, enteng, ringan gitu. Lalu beliau keluar menuju masjid. Faidan mengko ari kanane kharaja Abu Bakar utawi Abu Bakar iku ya ngimami sapa Abu Bakar an-nasa ing manungsa. Terus dilihat ternyata Abu Bakar lagi ngimami tenan. Falamma ra'auhu mongko semangsane weruh sapa Rasulullah. Falamma ra'ahu mongko semangsane weruh ing Rasulullah sapa Abu Bakar. Falamma ra'a semangsane weruh ing Kanjeng Nabi sapa Abu Bakar istakhara mongko mundur
sapa Abu Bakar. Fa asyara mongko aweh isyarat sapa Kanjeng Nabi ilaihi maring Abu Bakar an satungguhune kelakuan utawa an satuno wa fa asyara ilaihi an kama antam fajalasa Rasulullah an netepono sira kama anta kaya olehe ana sapa sira kama anta kaya olehe ana sapa sira fajalasa monggo kama anta kaya olehe ana sapa sira fajalasa mongko pinarak sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidza Abi Bakar ing lempenge Abu Bakar ila janbaihi maring sisihe Abu Bakar. Jadi lempeng luruse. Bakana mengko ana sapa Abu Bakar iku yusolli salat sapa Abu Bakar bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kelawan salate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan nasu hali para menungso iku salluna padha salat sapa manungsa wan nasu salluna padha salat sapa nas bi salati Abu Bakar kelawan manut salate Abu Bakar. Itu akhirnya Rasulullah sakit memberikan syarah itu istikharah perintah Tuhan ya Allah. Niku apa niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya derek niku wau dumateng Abu Bakar dan lurus kepada arahnya dari Abu Bakar. Jadi setelah makmum kepada beliau karena hanya niki napa niku posisi ini hanya beliau yang menjadi imam tetap sing akhirnya sapa Abu Bakar niku manut dumateng Rasulullah lan sing makmume kabeh manut dumateng ya maring dumateng Abu Bakar. Karena luar biasa ini pentingnya salat kados mengatakan nggih sampai Rasulullah ngrasane enak atau mau langsung beliau netepaken apa kekuatannya secara fisiknya tetap datang untuk masjid, insyaallah. Ya apa dipaksa nih bener-bener. Meskipun saat itu Rasulullah duduk sholatnya. Ini fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hida'a Abi Bakrin ila janbihi. Jadi beliau dengan sholat duduk, waktu sujud dengan hanya isyarah-isyarah. Jadi mamaos hadis ngeten iki kita bayang nih sampai Rasulullah pun sepuhe, betul-betul Rasulullah itu sepuhe. Nah, kadang-kadang kita itu tidak objektif, hanya memandang itu kadang-kadang apakah itu sing pasti mudanya saja terus atau anu. Dadi ngeten apa nanti ada siklusnya niku rada ngertos wonten kedae nggih umumipun ngalih kados nganu manungsa menika nggih. Manusia biasa juga ada siklusnya dari kecilnya terus remajanya. Makanya niku sirahnya Kanjeng Nabi niku nggih kita bahas harus baca dengan komplit. Lihat baca dengan komplit dari mudanya sampai beliau kepada sepuhnya. Makanya ketika sepuhnya ini nyontoh-nyontoh nih tentang masalah urusan fikih pun lengkap beliau niku nggih. Termasuk berkaitan dengan menika salat sambil duduk barang niku. Karena salat kita sampaikan kemarin adalah muntaha zikri. Puncak daripada zikir itu yo ning salat niku. Nek wong sing zikire ning apik ning biasa ngono belum tentu lek ketika salat nanti iso zikir kanune di dalam salat iso khusuk temen. Karena memang puncaknya zikir itu bagaimana ketika dalam berbagai macam posisi kita tetap diberikan oleh Allah kemampuan untuk konsentrasi khusyuk. Saya pernah bertemu itu waktu dulu
di tempat kakak saya di pondok di Kalimantan sana itu ketemu dengan Mbah, namanya Mbah Dul itu. Tapi dhewe gur bahasanya ya orang-orang dulu itu sanepan kayak gitu. Dia temennya Mbah Mutar Syafaat Blok Agung. Tapi ya sudah, pokoknya era-eranya nganu Pondok Blok Agung itu memang memiliki keistimewaan juga. Itu ya ketika berkaitan dengan sholat itu dia pernah menyatakan ini nganu, kenapa awake dhewe kok nganu sing diwai amanah sholat niku Mbah Dul niku cerita kayak gitu. Ya karena kita secara apapun itu yang manusia kabeh menungso ini gerakane iso mewakili semuanya dari makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah niku maksudnya kaya berdiri ngadeg ini gitu. Kuwi kaya berdirinya kita itu adalah mewakili seperti pohon-pohon Gusti Allah. Nah cerita kurang ngoten niku. Ketika kita ruku itu kayak bisa mewakili makhluk-makhluk Gusti Allah sing sing kados raja kaya dadi bentuk-bentuke ngono kuwi. Ketika sujud kuwi ana sing makhluk Gusti Allah sing kados melata sing sujud kabeh ngono. Jadi kabeh iki awake dhewe menang dadi khalifah fil ardi itu ya karena kuwi iso berbagai macam bentuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kuwi sampai nganone ngoten niku. Terus cerita tentang sapa itu loh sing asmani Gusti Allah niku lho. Asmani Gusti Allah yang ke kabeh sakjane ora gur nganu 99 kan diitung 99. Ya 99 nek beliau cerita ya kaya gawe sing nggawa candi kae. Sing lengkapi ya sing awake dhewe. Itu kan seperti pernyataan Pak Zuhri orang Skarjala Pati, penulis juga termasuk yang mengatakan asma Allah yang ke-100 itu adalah bagaimana diri kita memerankan sebagai khalifah Allah di muka bumi. Sing pernah itu judulnya apa kayak mencari asma Allah yang ke-100 bukunya itu. Pernah baca ya? Belum? Pak Zuhri itu termasuk orang Izmi yang di Cak Nun bareng sangat banyak mengagumi Pak Yai Zuhri, orang dari Pati Sekarjala. Ya, ini tadi hampir kok pemikirannya kok hampir sama Mbah Dul. Saya ingatnya yang itu waktu itu. Candi sewu sing lengkapi mulakno sing malah sing ngongkon kuwi malian itu. Kaya ya kalau kita pengen apapun ya kan ada yang itu. Nanti kalau jenengan baca buku itu apa yang namanya buku mencari asma Allah yang ke-100 itu bagus itu kan ini aja memberi keteladanan hikmah yang tersembunyi itu dari Pak Zuhri Sekarjala Pati. Melukis juga beliau. Banyak orang-orang kumpul para mahasiswa di rumahnya sama belajar. Ini ternyata di makna ini ngoten. Tapi saya ketemu dengan Mbah Dul itu, saya dulu ya rada mikir-mikir. Mikir balik beliau kok modelnya ngoten Mbah Dul itu. Mbah Dul. Waktu mondok beliau di daerah Banyuwangi. Nah itu waktu itu yang termasuk punya teman di di sini di Jogja juga dari Kiudan itu Mbah Yai Barmawi. Babu man dakhala utawi iki bab mertelake wong dakhala kang mancing sapa man liya umma supaya ngimami sapa man anasa ing menungso. Wajah mongko tumengko sapa limamu imam al awwalu kang awal fatakhara mongko mundur sapa awwalu kang pertama awalam yatakhir utawa ora mundur sapa al awal jazan mongko wenang apa salatu awal fihi ing dalem fihi ku tetep ing dalem hadis sapa Aisyah utawi Aisyah fihi ku tetep ing dalem hadis Aisyah utawi Aisyah
anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi ilaihi hadatsana Abdullah bin Yusuf qala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf abarona aweh kabarna ing kita sapa Malikun Malik an Abi Hazim saking Abi Hazim an Abi Hazim bin Dinarin saking Abi Hazim bin Dinar an Sahli bin Sa'idin As-Sa'idi saking Sahal bin Sa'din As-Sa'idi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut dahaba tindak sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Bani Amr bin Aufin maring Bani Amr bin Auf liusliha krana arahe gawe suluh kaapian sapa Rasulullah utawa ndamekake sapa Rasulullah bainahum ing dalem antarane kaum fahanat mongko teko fahanat mongko teko apa salat wa salat Wajah mongko teko sapa Madinah wong kang adzan ila Abi Bakar maring Abi Bakar faqala mongko ngucap sapa Abu Bakar autusolli ana ta salat sapa sira linnasi krana menungso fauqimu mongko den jemenengake apa salat kala ngucap sapa muadzin mau sing wong kang ngajak mau naam nggih fasolah mongko salat sapa Abu Bakar wajah mongko rawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wan nasu halim utawi menungso iku wis salat ing dalem salat fatakola mongko maju terus sapa Rasulullah hatta waqafa sehingga jumeneng utawa mandek sapa Rasulullah fi shafi ing dalam shaf fa shaf wa mongko keplok sapa nasu menungso wa kana lan ana sapa Abu Bakar iku la yaltafitu ran oleh sapa Abu Bakar fi sholati ing dalam sholati Abu Bakar falamma aksara mongko semangsani wis akeh sapa nasu menungso atasfiqa ing keplok iltafata mongko noleh sapa Abu Bakar Faro'a mongko mirsani sapa Abu Bakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasar mongko isyarah ilahi maring Abu Bakar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amkus ing yen to menengo sira. Maka naka ing panggonan sira. Faro'a mongko ngangkat sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu dari sapa Allah Gusti Allah anu saking Abu Bakar yadaihi ing asani Rasulullah. Wahamita mongko muji sapa Abu Bakar Allah ya Allah alama ing atase perkara utawa suci amara kang perintahku ing amara kang perintahku amara wi kelawan ma alama ing atase suci amarahu kang perintahake bihi ing ma kelawan goma sapa Rasulullah sallallahu bihi kelawan bihi ing ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dalika saking mengkono an amkus itu maksudnya al muksu sumas takhara nuri mundur sapa Abu Bakar atas tawa sing padha sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisafi ing dalam salat saf Watakot damalan maju sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasallam mongko sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamang syarafa mongko semangsane wis bubar Rasulullah. Kala ngendikan sapa Rasulullah ya Abu Bakar ya Abi Bakar ma utawi apa suwiji iku manakan nyegah apa maka ing sira. Antas butayen to netepi sapa sira Id amartuka arikanane perintah sapa ingsun ka ing sira. Faqala mongko ngucap sapa Abu Bakar makana ora ana iku Ibnu Abi Quhafah ketuwe Ibnu Abi Quhafah gelare Umar Abu Bakar. Apa ayu sholli yang salat sapa Ibnu Abi Quhafah baina yate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem ngarsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Faqala mongko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma utawi apa iku ni kedue ingsun ra itu sapa ingsun kum ing sira kabeh aksaratu ngakeh-ngakehake sira kabeh atas wiko ing keplok man utawi sabare wong iku roba mamangake ing man apa seun suwi-suwi salati ing dalam salat man wal yusabbih mongko becik maca tasbih sapa man wa inna mongko satemene kelakuan idza sabbaha arkanane maca tasbih wa inna mongko satemene kelakuan idza sabbaha arkanane maca tasbih ultu fita mongko den toleh ilai maring man wa inna tasbiku lan angin pastine utawi keplok iku lin nisa kedue pira-pira wong wadon. Ini tadi cerita bahwasannya apa niku Kanjeng Nabi ternyata masih di masbuk ya. Tapi sing imami saat itu adalah sahabat Abu Bakar. Setelah Abu Bakar ngimami niku ternyata Rasulullah menyusul dan maju langsung jumeneng di saf yang pertama, ning saf masuk. Wong-wong padha ribut kabeh keplok-keplok. Abu Bakar waune sing tewet terus wae layal tapi itu fi sholati. Akhirnya suwi-suwi kan wong lewis kabeh nganu kan krungu iki kok apa enek keplok-keplok. Nggih. Keplok-keplok kabeh. Terus akhirnya diketahui niku terus noleh ternyata Rasulullah. Padahal Rasulullah sampun isyarah wis terus ning kono. Tapi nggih Abu Bakar iki wong sing takdime luar biasa kali Kanjeng Nabi ya. Nggih. Sangat-sangat mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari mulai Kanjeng Nabi diangkat dari persahabatannya padahal umurnya sepuh Abu Bakar. Mulane para sahabat iki awake dhewe kudu napa niku kudu memandang juga wong menerimanya membaca Al-Qur'an niku Rasulullah umur 40 tahun ketika mulai wahyu pertama. Sahabat berarti Abu Bakar ketika umur itu sudah 43 ke atas. Jadi mengindikasikan supaya awake dhewe niki rati meloncat ora usah apa gengsi walaupun umur lebih dari 40-50 tahun untuk belajar Al-Qur'an. Karena para sahabat itu belajar Al-Qur'annya pun itu sudah lebih dari umur 40 wis padha sepuh-sepuh juga. Mulai adanya wahyu dan lain sebagainya. Nggih. Abu Bakar luwih sepuh tinimbang Kanjeng Nabi. Milano Umar lebih muda sekitar 2 tahun dari Kanjeng Nabi. Ini orang anu pilihan. Sing memang muda niku sahabat Ali. Nah niki nyaten. Jadi umur seberapapun lebih dari itu ketika pantas apalagi mengaji tentang Al-Qur'an, paling belajar mulai dari alif, ba, ta dan lain sebagainya itu kita tidak usah gengsi. Para sahabat pun belajar dan yang hafal Quran itu tidak semuanya, hanya beberapa. Hanya beberapa. Tapi kan kalau kadang-kadang orang awam ini gebyah-uyah bayangannya terus saat itu tuh langsung ngoten loh, langsung banyak ngono terus kaya ngono terus tadi terus kaya enggak ada proses apa-apa terus kaya sahabat langsung pleng kaya ya langsung pinter kabeh ngono. Dadi terus akhirnya ngoten tidak membayangkan prosesnya secara yang sebenarnya bahwa beliau juga para sahabat itu belajar sudah sepuh. Jadi saiki ora usah minder, ora usah izin awake dhewe tetap misalnya diberikan umur yang masih kok saiki baru belajar alif ba ta sahabat ternyata sudah para sepuh-sepuh mulai belajar Al-Qur'an ya. Babu idza stawau wallahu a'lam.